suwing kepenak nyumun nang kuping panjatile joget nganti ora eling asoyo lagune ra ngerti penyanyine sing penting joget rame-rame yang biru amat banyak menghias angkasa aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada lucu perahu cilik tak keleke banyu besok gede dadi tukang perahu bayarane 300.000 ya Sik Mas sabar yuk iya iya yuk wes yuk aku emoh bojo colongan sing tak jaluk soal penghulu
Poda Watara. Nggih. Asik no. Asik yo. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlenaku dibawanya ke sana. Ya mas, rampaknya buto mas, rampak buto mas ya. Rampak butonya, rampak kedrupnya ya. Kasun, lebih konting. Surya. Ya, untuk mas panitia mau nyuwun aqua gelas mas, nggih. Untuk pengeramit mas, monggo. Oh penarine ya. Penarine nek pengeramit yang band. Sindane band kapok bongko. Ora apa-apa nek sindane wis kira tau ngelake sangu dhewe ya. Sangu dhewe turah-turah. Ayo mas, rampai mas.
Hati-hati ojo eling ketu Goda kedupan Awas hati-hati jangan dikotok kegawa godane setan. Ya. Oh. Ayo, ayo. Oh, ya. Larak eneng-eneng wis dibiyak yur diceneng Racara disampirke wis dibiyak dianggurke. Oh. Rame-rame kumatur kaya agawe. Sawet dong sira gelangkai rasa sarengan. Rame-rame kumatur kaya agawe. Yos.
Maju maju ayo kanca tindak maju maju bareng aja nganti kalah maju ayo kanca padang maju maju bareng aja nganti salah jumangkah go mereka maju jumangkah maju ayo padha tidak maju bareng jaga aja nganti salah ya ayo maju bareng ojo nganti salah go mereka jumangka maju jumangka langsung jumangka mana terbangunku jumangka cobai tok dung tok tok tek tok tek tok dung tok tok tek tok tok dung tok tok tek tok Ayo Mas Surya. Tunjukkan kegagahanmu. Iya. Orang yang itu kelihatan maksud ya. Lagi serius Mas kowe iki. Tunjukkan. Woi.
menit. Oh, dikasih ya. Sejarahnya ya, konco-konco wah luar biasa sekali. Mari penontonku luar biasa. Terima kasih untuk para pedagang-pedagang monggo. Terima kasih. Bila mana nanti poro pemuda nyuwun dana kebersihan monggo pun paringi sekedhik-sekedhik nggih. Heeh, aku kanca-kanca mesane nggih. Iya, semoga apa iki Mas lagune Mas? Waduh, lagune kok kaya dangdut Mas. Ya jadi sing sesuai ngono lho Mas. Kok sing jumbo karo kahanan kok ya jadil kok. Ya. Iya nah. Yes. Iya. Nggih. Mas sistem monggo untuk ditambah Mas, untuk dikontrol Mas. Kontrolmu gede no sithik Mas ya. Kontrolmu Mas. Oh, sing cetha Mas. Oh. Ya. Siap. Yes. Kini sing lagu cah nom-nom ngene iki sing angel ngene iki nduk. Nuruti cah nom-nom ngene iki sak angel. Iki kok anu Mas. Apa Mas? Ayo sing kene lagu-lagu cah nom-nom ngono iki jane elok-elok tenan. Iki kok njaluk warna-warna meneh gitu. Asik yo. Malam ini ku sendiri. Digoyang yo. Tak ada yang menemani. Seperti malam-malam yang sudah hati ini semakin sepi. Digoyang yo. Tak ada yang menemani. Seperti cinta ini yang selalu pupus. Ayo yo. Tuhan kirimkanlah aku kekasih yang baik hati yang mencintai aku apa adanya. BKM Bekso Kuda Mataram. Iyo Mas. Desa wisata Krepet punya Sedang Sari. Pajangan Batul. Yo. Adi goyang yo. Malam ini ku sendiri. Tak ada yang menemani.
Iki sing nyaroni bagus-bagus rada budhek santai. Demung barang ki saya meneh. Blong domblong kok rampung kok iso terus itu. Ya, nggih. Lunas Pak Nur. Ngapunten nggih. Pak Sugito, kopi Pak Sugito. Nggih, ngapunten iki nek mboten nonton mboten napa lho biasane ana, biasane nek mboten niku. Nek mboten nonton mboten nyuwun lho niki ning biasane ana ngoten. Ya Nggih. Mas. Yes. Luar biasa sekali malam hari ini Pak. Ki mau judulnya apa Nduk njaluk lagu? Yang luar biasa. Ku mau jenenge Munajat Cinta. Iya Mas. Aduh. Sing lagu jadilan iki mau lagu pop. Poptil. Engko jadiin pop rock. Ya. Dadi pop rock. Kowe ra ngewes Jo. Ora. Ya, wis dikasih apa meneh Mas? Wis. Pokoke nuruti wong dhewe gendeng-gendeng buri iki. Ya, katresnan sejati Mas. Oh ya. Aduh. Gayang ya Mas. Gayeng tenan. Gayang iyalah. Wis nobat ya sing nandha. Ya Mas yo. Piye iki sing gedruk kesel lho. Oh wis jos kok ya. Luar biasa. Carno meneng kok ora. Iya. Janji tresno diseksemi lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa soto. Rembulan Wong ayu aja sira ana longso. Ora Mas. Aku teko gendong tresno. Nelangen asmara gawe sewu rasa nambahi ati jiwa. Kang Mas Aye. Teno. Oh. Hatimu aku setia nganteni seliramu kangen ku bisa katamu.
bulan ing wayah wengi nambahi kekasih ati iki pemujan ati neng ngendi Jawa manis kang tak anti-anti Mas tentremno atimu aku sedo yang teri sliramu kangenku bisa ketemu tresno suci mangyo rahayu tresno suci mangyo tarik mas ya ayo deh yo
saya salah jalan, salah jalan. Salah jalan. Yuk. Ayo. Oh. Kleru dalane yuk. Alon Mas. Aduh. Aduh pitikku Mas malah dipangan. Ojo Mas, habis. Mangan garangan iki. Pitikku malah dipangan pitikku aduh. Mas tulungi Mas, Mas, jangan. Wis ra sido mleh pitik iki. Yo. Yes. Sing sareh yo Mas. Sabar. Pitik menurip. Yo. Pak Sugito aku kok bali digawane pitik lho Pak. Nah, sini Mas, yo, dipenda yo. Langsung dirica-rica. Wis dibelehke. Ayo. Hanya ada di Bekso Kudu Mataram Mas. Ayo. Aku ini tak kokon gelem ora. Pokoknya menerima sapa sing ndeleke pitik iki. Rasa nggo pangot ra gitu. Menerima yo. Iya. Iya. Ya Mas, tulungi Mas. Iya. Mas, tulungi Mas. Awas. Slow Mas. Iya. Oh, iya. Ayo. Yo. Alon. Yo, bapak masuk. Bapak masuk medeni sing cewek-cewek iki bersama. Yo. Sayyidina wa maulana Muhammadin Adadama bi'ilmillah isolatan Daimatan bidawami mulkilahi Tonggo ati iku ono limang perkara kabeh pisan maca Quran samakane kabeh pindho salat wengi lamunana kabeh telu wong kang saleh kumulon kabeh sabar menangira ingkang luwih kabeh limo dikir wangi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa nglakoni insya Allah Gusti Pangeran ijabahi ora dadi lho yu boleh teh tak ampet iki aku isi iya ayo aja dadi iya aku ora dadi Mas bisa tak ampet iki iya
pagamulan busana nira sutra kanca warna lelengan besan nongke pagi sesondera Mas Wandono Mas yo diparingi Mas. Ana Sewakono raja muda ing Ponorogo. Iya yo. Siyaga ing yuta lawan bapati ing Sina. Iya yo. Ngastana sakane kaca Nyai Samadima. Sing rangkupas sing barong alas rokan elo ya Elo ya elo ya Elo ya parangitan saya rapi elo ya Elo ya elo ya Elo ya ojo yo Yo. Yo. Isih Mas. Yo. Isih Mas yo. Yeay. Wow. Wah. Lagi nek slot wonge malah kumat ya. Bakso. Kudu Mataram yo. Ayo Mas yuk. Ayo Mas. Yo. Saya ngerti.
ya. Ayo Mas. Langsung Mas, orang jaluk. Aku orang jaluk. Ya oh. Ono rondo manggone ngarep omahku. Yen ro aku dhewe iku ya guyu. Aku ora ngerti apa karepe. Saben sore aku pikirin kira-kira umure sekepitu wis padha karo yuswane ibu. Hatiku tentrem koyo adate yen tak pikir aku kudu guyu dhewe yen tak pikir aku kudu guyu dhewe. Iya Mas. Ayo nih. Mas, ayo Mas, sesene Mas. Sesek Mas. Wah. Ya sing tobat tenan kene. Malah marahi tek batune kowe iki Mas kak ngono kuwi kok. Mas. Iya Mas. Lemes gak Mas? Mas lemes gak Mas? Iya. Ayo. Wis urung Mas. Gipro Audio. Terima kasih. Gler. Oh, di special audio sound system. Layangan.
Wis. Oh nyun bungcir mas, klasikan mas. Yes. Mingkar mingkoreng akarono karman marte Yo. Yo. Benarong ras Yo. meneng ido Sabar mbah. Alah, wis tua malah nyengkake kowe engko. Senopa seno Huh? Jakarta mereka tarto pakarine ngelmu kang tumrapeng tanah Jawa agama agameng ngaji. ayo mas mundur ke mas yo yeah yo ayo hara aduh Nggih kasuwun dumateng ingkang ngatungku gati. Kasuwun mlebet wonten arena Bapak Sugito Dalang Keluarga monggo. Mas sapa iki? Bapak Sugito. Ya nggih, monggo ingkang ngatungku gati ingkang rumah dalem monggo. Kasuwun mlebet wonten arena badhe pikantuk salam saking para putra. Beksa Kuda Mataram monggo. Monggo Bapak. Nggih, wis yo Bapak Ibu ya wae. Sik putrane urung tek mari kandhane malah. Yo. Yo. Ayo Mas, Yo. meneh mas yo Matur nuwun Bapak. yo Ya Mas ya dikasih Pantai Baron Mas dari Mas. Semburan